Kene Pak D Tawar. Selamat malam. Lo Ayu. Mbok. Iki wong bagus-baguse Jawa Timur. Diderekke penjaripun ingkang minulya. Cak. Sapa iki rasa? Sulap gak ketok iki. Kuwi sulap apa mblereng, Pak D? Wis tuwek. Tuwek kuwi metune sik panggah karo cewek. Ngoten. Nyun sewu niki kencing manisnya dhuwur dadi. Lho ya pas no. Blawur ngoten lho, Gus. Oh ngoten. Kali dilagokno nok lagu iku. Lagune apa, Pak D? Kencing manis. Petis manis. Lah kuwi aliran koplak iki ya ngono kuwi. Petis manis kok kencing manis iki kok ya. Wis tuwek lumrah suda rungon. Oh, ngaten. Maksudnya apa kupinge krowok kok suda niku? Dalange susi kok pekok ngene. Loh, lah aku iki takon kok suda kupinge suda apa? Ngeten lho Mas Rudi. Pripun? Niki masalahe Cak Tawar piyambak. Ini kagungan wayah, kagungan putu. Oh, duwe putu. Nggih, lah niki putune niki diajar krama kali niki. Oh, diajar krama. Ki carane ngajar anakmu pas piye? Putu didik anak iki sedini, jejak dini. Iya. Nek ngomong nguyu, waduh pipis. Kong, aku pipis gak tak oleh. Ora oleh. Oh, saru ngoten niku. Engko akeh wong saru. Nggih. Oh, ngono ya. Lah kula pas tanggapan teng Semarang 3 dina mantuk niku ngantuk mboten kena klompet keturun. Kong. Iku mau putumu mbok wuruk apa? Masih warai piye? Mbok warai basa piye kuwi? Nek pipis ya aja ngomong pipis. Saru. Nembang. Waduh. Oh, nek pipis nembang. Oh, mak warisane pan berarti. Supados radi alus. Pak, aku pipis no, mari aku nembang ngono ta. Nembang, Pak. Aku turun ke duku Kak. Kong. Aku nembang, Kong. Apa? Aku nembang, Kong. Gini. Oke, wong. Iya. Lah kok ditembang keratak. Jancuk ngene. Sepuh aku mau. Lah sing salah ki ya peno dhewe iku lho sing salah kok ya. Aja dianggep jancuk iku salah. Nah, niki apa iku? Niki lho. Ana kepanjange. Apa iku? Jancuk iku jantan cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk lho. Jantan cakep, ulet dan kreatif disingkat jancuk. Nah, kamangka iki cakra napa? Cakra budaya. Cakra budaya iki yogane iki kreatif lho. Iki jancuk kabeh iki. Jancuk saka tembung Arabe daksu. Dak iku nyegah, su iku barang sing elek, nyegah barang sing elek. Mula tontonan bengi iki jenenge tontonan amar makruf nahil mungkar. Amar iku perintah, makruf kebagusan, nahil nyegah mungkar barang sing elek. Alhamdulillah. Ngono matamu. Karo kancane. Wong dilem kok malah ngono lho. Lah nuwun sewu. Nggih. Mbak Limbuk niku kula mriksani Pak Kades dalu mriku. Wah, orang nyawi bawah. Pak Lukman Hakim. Lukman dari bahasa Arab. Lukman itu laki-laki. Hakim diberi kenugrahan Gusti Allah kawicaksanan. Lanang sing wicaksana. Lukman Hakim. Hakim bu ya tak awur ae pokok aku. Lah rumah aku kudune tenanan kok tenanan serius maksudnya iki dadi lurah iki ning iso mempunyai kebijaksanaan kanggo amanah. Iya. Gak gampang wong pegang amanah. Kakek wong blahi perkara amanah. Ngono lho. Ku nek Lukman Hakim. Iki nek nyun sewu Mas Rudi Gareng. Rudi Gareng. Kuwi nek artine. Lho, Rudi ganteng Gareng iku sugih. Oh. Alhamdulillah. Berarti meneh dijak meneh maksudnya. Wong dibae nek Pak Priye to. Ganteng ya sugih. Tawar. Heeh. Ta iku sembodo, war iku kuat. Aku sembodo tur kuat. Sing ngomong sapa kok ya? Mbok jare sopir-sopir ngono kok.
Iso Saiki nek rasa Ro iku telek, so iku mambu. Adik kon telek sing mambu wis guwak lho. Enggak ada pengalaman sekecil pun. oh. aja nyawang masalah ngono iki wis diaturi Pak Lurah Mangoto. Ini Sedekah bumi, bersih desa. nggih. Ora mung seneng-seneng nih ya karo njarwake bersih desa ki piye, amrih piye ben piye supaya piye, ngono lho. Niki nggih nderek matur suwun sanget lho niki. Nggih, Kula ningali panjenenganipun Pak Kades niki Nggih. betul-betul ingin mengelururi budaya. Oh Jawa. iya, betul. Jarang lho ana lurah ngene iki. Gak ono. Lah kaya lurahmu iki kok. Mbung gendak sinden ae kalau tak. Lah kowe lurah piye kok ya. Kaya ngono lho. Iki mau ning kono Pak Lurah wis dawuh, Cak Tawar. Nah, iki mau. Tolong diberi sekapur sirih kanggone warga. Heeh. Piyayi-piyayi ana ning gondang manis iki Apa? sing wis melu nyengkuyung iso acara iki iso terwujud ngono. Diberi apa? Sekapur sirih. Genginang apa? Piye ta iki? Ati kapur sini kok apa? Ya napa to, Mas? Maksudnya ya carane Oh, motivasi. tanggap patono. Motivasi. Oh, ngono lho. Iya, Aluse iya. ngono, aluse. Kula sanggup nggih wong janji iku utang ya. Iya. Awak dudainun, janji iku utang. Utang ya. Minggir. Wah, kerenge. Kok diarani aku wong sembarangan. Iya, iya. Enggak duwe pendidikan. Hmm. Wong aku nek ndelok Pak Lurah Wibawa. Iya. Oh, public speakingnya hebat, ditata rapi, gak ono salah blas. Dawuhe cetha. Saking telitine. Munggah attitude dipakai. Apa? Apa? Attitude. Etika kok. Aduh arek iki wah pendidikanmu nol banget iki. IP-mu piro to? IP-mu iki. Kate tak jerongkokno wis tuwek kon iki. IP-mu lho piro IP. ditakoni. IP-mu piro? Lho, IP ku akeh. 0,8 aku. IP-ku stroke wingi. IP ku 8, 6, 7 kok stroke lho. IP ku dulure bojone Mbak Yuku iki IP stroke kok begini. Walah. IP kok 678. Lah stroke kon kok wedi. Apa? Stroke iku kelompokno. Kok dakon Indomaret ora tukarno oleh gelas telu. Ya Mas IP iki ya indeks prestasi. Indeks prestasi, nilai. Nilai karepmu sing penting IP ku stroke. Wong ora cetha kok. Ora bongko pisan. Piye, kuwi mau. Buat Pak Lurah kuwi mau lho, buat warga masyarakat Sekapur sirih kuwi mau. Tanggap wacana jaremu mau. Nah, ngono. Nggih. Hati-hati nek miring tanggap wacana iku. Wis tak toto samu barang tak siapno nang omah. Lah iya aja sampe ngisin-ngisini Sidoarjo kene gak cedhak. Hmm. Nyuwun sewu wau teng tol iku leren mawon. Lah nyang apa? Marus rest area, tekukan nggih leren. Lah, Terus terus? angine banter, Om. Pas pipis saya kok tak tawar. Oh ngoyo Sumur. terus. Banyu. Cangkemmu leren gak iso. Rasaku. Heran aku. Remen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye ta iki? Suaraku kok apik ngono. Sing serius. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'il wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'dah. Ya apa? Kan sesuai tak idoni kan kok lho, Pak. Ayo. Apa iku? Mbok Lah apa sing ganggu ae heran aku iki. jarang kon ngomongke iku apa kok ya? wis ngado kok iso ngriwuki ayo gak iso muring-muring sekapur siri Menika iku. wonten acara jenenge sedekah desa. Nah. Apa iku? Heeh. Aja aduh. Ini adalah bentuk silaturahim. Ya. Sambung amjang sono, sambung rasa karo sanak sedulur. Sing biyen warga Pedukuhan wong saka desa Gondang Manis nang luar kota balik nang kene karena memperingati hari sedekah desa.
Kanjeng Nabi dawuh. Man ahabba an yubsatalahu fi rizqihi wa yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahima. Artine, Mbuh. Lho. Ya terjemahke kok ya. wong iso nggelar kudu iso nggulung. Aki beton pondok Iya, artine apa? Kancaku biyen mondok nang Tebireng arek 6. Wah, percaya sapa lho, War? Jombang. Aku kali nok tebu-tebangan ya. Man sapa sapane wong sing gelem silaturahim Ya. bakal dipanjangno umure lan diakeno rejekine. Amin. Ya. Sapa sing medhot silaturahim Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, gak bakal munggah swarga wong sing medhot silaturahim. Rungokno. Jare sapa ngono iku? Jare supir-supir. Iki hadis, Praktis kok ya. Takon. Kula dawuh nggih Kanjeng Nabi iki. aku ya bersyukur mawakmu kaya ngono. Najan to nyuwun sewu lho Mas Mbak Limbo. Nggih. Iki sak tower biyen nggih bekase maling pitik sih. Lho, masa? Tuh. Nyang apa to? Kekel Nyang apa to? merok pisan pedhot jantung. Ora, lha aku kaget lho, sampean iki wong apik lho, kok terus bekase maling pitik iki lho. Mbok. Jaremu nek wong najan burine biyen iku dadine sing kaya ala kaya ngopo Lah iya, makane aku wedi Tobat. biyen. Iya. Kaya winginane Jumat sing kedepan iku. Iya. Pengkut bae dawuh. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum wa la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Menungso mati ku gak ero. Iya nyane. Sapa ngerti kon ndagel ngene ora geblak mati. Gak ngerti. Gak melok kon aku war. Lho, Kono sok ngomong ngono akeh dagelan gak ono lho isan lho ya. iku tembung iku Al-Qur'an. Dadi gak ngerti ya. Ya gak ngerti. Iya. Lungguh-lungguhe ora mati ya gak ngerti. Iya. Mangkane nggo kuno aku mari Jumat muli ratapan dodo. Redeg atimu. Ngeten. Brodok. Boleh, Mbok. Nggih. Aku mati nyemplung neraka aku iki kok wis. Lah lha apa? Aku gelek nggo begenggek. Potonganmu. Loh, orang mengakui kesalahannya di hadapan Allah terus ngelakoni taubatan nasuha, iya. diampuni karo Gusti Allah. Radak tuh. As-salatu khairum minan naum. Tarhim. Salat subuh. Iya, salat Subuh. Pirang rakaat biasa? 2 rakaat. Tak gawe 8 rakaat. Piye kuwi? Gak oleh. Gak oleh lapon. Lu subuh ku 2 rakaat. Lah yo gak oleh lapon jagane nek gak nyang lho. Piye to kok Kon niku duwe tanggungan mekar ta ya apa kon niku? kok kaya wong nyicil terus di Cicil gak oleh. Gak oleh ya. Ya kudu 2 rakaat. Gak salat nek ngono gak oleh. Lho kok gak salat, kudu salat. Ha iya. Lah kok lak wong Islam sih? Islam. Ero artine Islam. Ya lho. Islam ku ISLAM. Heeh. Ono artine Ono atine. Isa wajibe wong Islam. salat Pirang rakaat? 4 rakaat. S Subuh wajibe wong Islam. salat Pirang rakaat? 2 rakaat. L Luhur wajibe wong Islam. salat Pirang rakaat? 4 rakaat. A Asar wajibe salat pirang rakaat? 4 rakaat. M Pray. Magrib lak kanggomu nek wong wedok magrib ya em yo pray. Takon umum beda wedok nek em lak pray. Yo gak salat MJ. Takon ngono lho. Gak oleh ya. Yo gak oleh. Iku kok enek lho santri ngurusi wong M iki kok. Ya iya. Loh, itu memang dalam syariat Islam diaturkan. Iya. Ada usul fikihnya ngono lho. Ada ngomong keliru iku SPDI lho. Iya lho, Pak Pak Lurah. Kadin. Pak Lurah. Sarjana pendidikan Islam. Iya luar Kon biasa. enggak Apa? SPDI sarjana pendidikan innalillahi wa inna ilaihi ade bongko. Ora Iku cetha. tuntunan Pak Kades. Ya gak masalah aku Pak Kades iki termasuk memberi contoh, memberi teladan. Nyuwun sewu lho Yulimbo. Nggih. Teng Gondang Manis iki terkenal apa? Jambu. Jambu. Kenapa sampai terkenal? Itu karena kualitas dari jambune. Ya iki harus digedhekno jadi ikon kata Ibu. Lho Bu iya, Canggih. iki gak luput saka Petunjuk. usaha lho niki. Iya no. Wonten usaha kudune. Semangate warga masyarakat kaya ngene iki. Nggih. Ana usahae kaya aku nang omah. Apa? Saiki
tak galakno program pembibitan yang luar biasa. Aku nggawe proses okulasi. Pencangkokan. Pencangkokan. Ya. Wingenane apukat Heeh. tak cangkok karo jeruk keprok. Heeh. Dadine Apukate gede-gede, rasane legi kecut kaya jeruk. Ana apukat jumbo iku. Lho ono. Karyamu. Ngerti gelaga? Heeh. Iki tak cangkok tak okulasi karo tebu. Heeh. Tebune dadi gede-gede wongkol-wongkol, Heh? manis-manis. Isine akeh. Isine akeh. Kadar gulanya banyak. Iya. Aku gak kalah mbak. Lah apa kan iso? Konro klopo Iya. tak cangkok karo gedang. Klopo e. Drone tadi ini. Dadi apa? Kolak. apa? Kolak. Wong ngomong ngono kok kon pamerno ya. Iku ya gak cangkok jenenge iku. Aku wis penemuan penelitianmu iku apa? Pengganti bahan bakar minyak. Apa iya? Tawar Gonzales Ijab Kabul yang menimbulkan. Sapa jenenge sampean? Kok tawar Gonzales Ijab Kabul. Iya. Dawan. Penemuan. Lho nek masalah penemuan aku ya gak kalah lho. Apa kon? Lho, aku saiki iso menemukan sampo Nah. dari daun singkong. Prek. Apa daun singkong gawe sampo iku? Lho iso wae. Carane apa? Carane nang sawah. Heeh. Godhong puhung iku Heeh. ya iku diputeki. Oh iya gitu Iya. masalah kene. Ditumpuk, Ditumpuk. kira-kira wis sak keranjang lah. Heeh. Terus digawa, ditumpakno sepeda. Heeh. Gawa Gawa nang nang ndi? pasar. Terus ngono. Mari ngono terus dol. Didol. Lah terus tukokno sampo. Dadi kena gawe keramas, War. Kon niku bakul pelek. Kan penemuan niku yo. Penemuan iku dodolan ditukokno sampo kok penemuan kon iki. Lah timbangane kon. Jelas aku lho. Pengganti bahan bakar minyak tawar. Apa kuwi? Apa? Teko kudu. Lah masyarakat mriki terus kudu nggih. Mun kuwatir, monggo damel pengganti bahan bakar minyak. Bah. Warga kene enggak usah bingung ono BBM mundak, gak usah. Gak usah bingung kudu solusine. Iso tinggo ganti BBM. Oh. Kudu iku. Iya. Iki monggo, monggo iki. Terus sepeda motorku kentekan bensin. Nah, Terus ya kudu ditukokno bensin. penemuanmu mau lho. Lah iya, Kudu ditukokno bensin multi talent. kudu iku. Kudu iku. Monggo ana motorku mogok. Mogok Ya, kudu diservis. kudu iku ya. Heeh. Monggo awakmu lara nemen. Kudu Dijeguk ben bongko pisan. Tak kira mengkudu itu bebeke. Lah nggih. Kudu ta? Kudu. Lah kaya apa iku wong Jawa karo wong anu jenenge apa iku? Oh, kawin silang. Ada nek Kaya wingenane. Nyun sewu niki teng pasar kepethuk wong niku lho. Kados wong Londo tapi wong Jawa, ngomong Jawa. Wah. Niki bingung. Kok Bingung iso kula. ana wong Londo ngomong Jawa? Heeh. Nggih Oke. kula jelasaken to Mbak Limbo. Lah, Iku terus? jenenge nek ana wong Londo karo wong Jawa iku jenenge Indo Belanda. Kok ana wong Cina kawin karo wong gondang manis, iki jenenge Indo-Cina. pola pikire otake. Iya, pola pikire ku ekonomi. Dadi pinter untuk apa iki jenenge ngitung. Heeh. Perekonomian kaya apa. Nek ana wong Madura kawin karo wong Jawa, Heeh. iku jenenge pendalungan utawa padalungan. Heeh. Iki teges karaktere wis beda. Alus tapi karaktere kuat, Berani. berani. Contone kaya Pak Pak Sakera. Ponakku Heeh. dirabi Persia. Oh, terus Dirabi wong Persia iki. Dadine Duwe anak anggora iki. Kon kok ya. jangkrik kuwi kucing ya. Lah iki Madura karo Jawa dadi Pak Sakera e. Aku wong Persia karo Jawa iku duwe anak kucing anggoraku lho. Badhok tok ae. Kurang ajar e kucingku. Ora cetha. Kucingku tak jenengno Toyib. Sapa? Toyib. kucing mbok jenenge apa? Heeh, ya Toyib. Toyib. Heeh. Iya iya iya. Lah aku ambek bojoku ngelibet aku kan cemburu. Toyib iku. Lanang e Toyib e. Iya. Bojoku masak kandas telur. Kurang ajar Toyib iki. Aku mangan iwak bandeng. Dinane bojoku, "He,
Lapo, Dik? Aja tangan, jagane Toyib. Batinku diamput Toyib. Bojoku turu Toyib tak culik tak lebokno glasing tak guak. Waduh, ana nek sawe iki lho. Waduh, saking jengkelmu kuwi. Reketen saking pegele karo si Toyib kuwi. bongko kon Yib. Karepmu Toyib cek gak? Mulai. Oh iya. Aku mlaku mulai asal. Lah kok wis turu ambek bojoku. Toyib kuwi wis ning omah. Toyib iku Toyib. Pitenono kon mari magrib Yib. Magrib. Terus Bojoku yasinan. Nandi Dik? Kate melok yasinan ana omahe. heeh. Toyib tak cekel cek. Aku ndek sangu. Iya iya. Numpak sepeda motor nang gone nganjuk nang guyangan. Wah iya. Aduh. Zaman semono ya. Toyib mbok buak nang. Tak buak nang guyangan. Toyib mulai aku gak mulai. Konangan. Kon konangan kon yo. Zaman kalau semono aku, Mas mboten nginep Mas ngene. Aku gak gelem. Akeh wonge, ngono lho. Engko kan nyuwun sewu Murah saiki cedok. ngomong-ngomong masalah sedekah. Sedekah. Iki merupakan satu teladan yang luar biasa. Sedekah itu maksudnya sodako. Sedekah itu tidak harus dunya bondo. Mesem sedekah. Oh, sedekah ki sedekah ki ora menggo ngetokke bondo. Tidak harus materi, senyum mesem wis. Oh, layak sampeyan ning kono mesam dhewemu ya sedekah ta. Iku mung sodako awakmu. Sedekah wingi Jumatan yang ngono kotak amal liwat aku mesem. Nyemplungi. Ya enggak ya mesem tok. Kan sedekah. Kuwi jenenge medit kaya Medit apa? Iki kemediten kon niku. Maksude ngene lho, War. Ya apa? Aja abot-abot anggonmu sodako. Heeh. Sedekah iku Gusti Allah iku engkek awakmu iku ibarate sedekah iki donya sing mbok duweni saiki. Iku duduk donyamu. Basi nggone Pak Lurah, iku duduk donyane Pak Lurah. Iku termasuk donya titipan. Oh, titipan. Mula aja dieman-eman, aja medhit-medhit, sedekahno. Donya sing dikekno aku donya titipane Gusti. Gusti Allah. Gusti Allah. Tak sedakono. Heeh. Ha nek entek suatu-watu Gusti Allah takok ambek aku. Iya. War donya sing tak titipno iku nang ndi war? Aku ngomong apa? Arek iki ya apa arek iki? Lho, War Gusti Allah iku soge, War. Soge. Iya. Kono aja kuwatir, soge. Gusti Allah gak ngarah turu, Gusti Allah iku. Nek Gusti Allah turu sing gugah sapa goblok? Aduh, pikiranmu wis heran aku. Sakjane wis lunas lho, tak tinggal mulai kon, War. Kuwi kan nggo kanca kok ya angel ora sambung to omong-omongan kok engkel-engkelan kaya. Mbok gak sambung ngeten iki. Iki suwe gak ketemu kanca-kanca. Lah iya no, iya no. Sinden iki. Iki sik apa ya karo sinden-sinden? Iki lanang apa wedok? Kaya waduh kaya banji kabeh Mas. Ngawur Mas aku. Aku kan gak sek wisan pengen. Nyuwun sewu niki sak tawar jen nggih dalang. Oh, biyen dalang ta? Dalang, Yen. kondang. Iki setahun niku namung prei 2 hari. Wis suluk Jawa Timuran ya sik kelingan Pakde. Coba piye? Njajal suluk, dudohno warga masakan Jombang kaya ngapa suluke. Suluk Jawa. Ayo tuntak dedet. Loro. Ini sok temen awar. Hop. Ya gono kaya keluwen iki. Lah iki parane ngulon ngono lho. Parane ngulon. Sesek tung tak dedet ayo. Angel. So ding dong. Dong tak ding dong tau. Kekrek kandeng popo centom bandemaken dukure. Popo ira satu ronggo
Bapa ira saturangga. Jawa Timuran iki. Enak to. Aja nyengenge. Dirungokno temenan kok suarane enak. Apik ngono. Apik lho. Apik. Iki pocapan barang ya iso nunggu. Nah, Ya jalan. pocapan. Jurat-jurit tipis. Tipis jurat-jurit tipis. Gading. Tipis. Gak kendang, gak kendang. Pauta mangkono sang nata numpak kereta Guntaka tinarik jaran petang perkara. Oh yo. Apa turu sing jaran abang kuning putih lan ireng. Sang nata duweni kusir saka kacip arane duweni pecut gumbala geni saka gunung Merapi. Pecut sing dipelengkuno kote desebet kaya bedhek jebles suarane. Kebat ponang tanggap kusir kepingin banter playu ning rata ngepuk bokoke jaran kenek kontole jaran tak. Masa ya ngono kuwi. Masaku Lambemu lho. masa kuwi antrek-antrekmu dhewe kuwi ketoke kaya Niki dalang Jawa Timuran. wong geblek bokonge. Kepuk bokonge kenek kontole jalan Pak Prumpek. Saking loro grenyeng ngono lho. Wah ora lho, kuwi jarane ora senep lek carane. Lho iki tenan. Nek siyen niku memang dalang Jawa itu murang ngaten. Lho, enten malih lho. Nek gak dijalanno disanakno purno tabu. Heeh, tapi ora iki. Lho mboten. Iki klasik ya gimana? Klasik asli dalang sepuh. Heeh. Penang Pandhawa, penengahing Pandhawa Janaka munggah gunung mudhun gunung mlebu ngalasken kuno ana torik lan turuk. Lho. Lho, Iso jelasno lho war. Jelasno. Antem lho ya. ini ilmu nahwusara. Ilmu apa? Mufradnya torik lan turuk. Torik iku dalan, turuk iku pirang-pirang dalan bisa nyasarno sati penengahing Pandhawa. Lho ngono. Sorop iku ya. Iya, ilmu nahwusara. Bah lah kuwi bar dalang kek sindene akeh menawa sindene ora iso turu kuwi. Mangkane sindanku banci-banci tok. Rumasaku. Lha iki boten guyon. Nah, cobi kita selingi karo kanca presiden. Ben gocek karo Pak D. Kayak ono anu Ika Antonia. Coba kene. Ayo kantonnya. Ah, ngapain Yo, sih? anu Jawa Timuran tetep tung tak tok. Ya pondok kene aja menengo kene. Oh. Marfuah. Kon kacer apa war kon war? Abi kelakuan. Nyawang kene lho kok ya. Ditinggal wong lanang hukum no selawe luntur kok no manukan karo Subakri. Manuk-manukan iku apa? Seneng-seneng. Oh, pacaran. Gendaan iku lho. Iya. Madura iku nak manukan iki lakon branjang kawat. Belanjang kawat. Marfuah. Kakek sik ngomong kok meneng ae aduh. Sampean jawab. Heeh. Ngoko. Ana apa belanjang kawat temean ngono. Wonten dawuh, Mas. Belanjang Basa? kawat enggak. Oh, Basa basa. bojone gak basa ya apa tuh? Wonten dawuh. Aduh. War. Apa kuwi? Kon iki lak hernia sih kon. Iso kerucuk ngono. Alus-alus alon-alon. Marfuah. Tak bangging wingo deh. Sapa engko? Kerong mun kok polong bi gak ben. Enak bakal kemno manukan bi Bagri. Sik kula jelasaken. Kok nuk Maksud manukan? ngene lho. Pripun? Dik, gak pangling ta ambek Caca. Aku wis pirang-pirang tahun nang penjara. Kok nangke saiki kok malah gendaan ambek wong liya. Ngono artine. Wis gak payu ludruk iki yo. Ludruke elek ayo mulih. Ayo terusno. Markasan. Ana apa? Branjang kawat. Apik kelakuanmu. Apik anjane ganteng aku. Enteno wong lanang kedowo branjang kawat yo. Akeh wong lanang gak cuman Den Mas branjang kawat to. Ing ngapote mata ki nyaman ing ngapote tolang.
Daging tak mleh tak otang tembeng tondus angok mate. Wis tak awur ae wis. Maksudnya timbangane isin, alo mbok pilih mati. Ateng kok. Apa abamu? Branjang kawat. Ancen aku seneng karo Marpua. Duh, gak wis ngerti nih Marpua tang bini branjang kawat. Wes seru aku nek iki bojomu, tapi aku seneng kate lapo. Niki nyebakan beda-beda ngomong apa kan? Saking cepete Madura. Heeh, nesu kok, nesu kok. Karepmu apa? Ngono. Yo, bengal ringko ya. Wani. Wah, ya denak engko enteng nang ndi? Sak njalukmu tak turuti. Apa sing engko kebon ya? Gawa apa kan gak gawa apa-apa ngono lho, War. Matamu katarak. Nggo keris iku lho koyoke. Oh, keris. Gawa keris. Angguan. Oh, anu, biskuit. Kok kongguan temenan. Oh, temenan, yo. Anggenmu biskuit angguan ngono apa? Apa rumangsamu kon gawa keris terus aku wedi? Tinggal ganggang colo perahu. Duduk watake Den Mas Bakri. Eling ndak ya? No ngarepe Kanjeng Rama yang sepetak sumpah. Sake padha sake. Loro bareng loro. Yo. Todus pate kakek. Aku terus lapo iki? Aku terus lapo? Tangdung pet. Buyar. Lah nyang apa nesu ki nyang apa to kaya? Kayak disuduk terus nyang apa? Aku disuduk terus lapo? Mate. Oh mate ah. Lah ngomong mate. Nah. Urip meneh. Lah nyapa kok urip neh? Keceri jero pecel urip meneh. Ora kok kuwi kok dikeceri jeruk pecel urip iki kok. Nah niki kuwi lak kul bunten. Iki Ika Antonia. Pak D ben ngaturi tetembangan ora ana anu to. Ana pundutan podang kuning. Tak goleke sinden sing kaya podang. Ya asih wah. Wong wedok kok kuning kaya ngene. Lah iya. Rasukane kaya ngene iki lho, pemantes kulite putih. Nek ngrayu wong wedok ngono piye Pak D? Sampeyan ya sik kegi karo wong ayu. Tasik saged ngerayu? Sik titen wong ayu ya maksudnya. Tenan iki. Ya ngerayu ki lho, titen. Titen lho. Iki ayu apa ora iki? Ayu. Yo ngene ngrasukan di apa didodokno karo pakutan. Heeh. Bojo kuwi kulit coklat, raine coklat. Apa? Gawe jilbab ijo tak delok kaya gendeng lumuten. Ora lho kuwi bojomu lho kudune mak kumbulne kok malah ndelok iki kok. Amit cak tawar amit yo. Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Pola nangku menangka tanggung jawab. Tanggung jawab. Kon ndelok wong wedok nek jarimu rupane kaya gendeng lumuten. Nek serungu tanggung jawab, ya apa carane iso bening kaya ngene. Lah niku. Nah kuwi. Aja langsung dibuang. Enggak. Dirawat. Njaluk apa iku? Make up. Oh, make up kok maaf. Kula tukokno sak botol ngene lho 25.000. Apa iku? Kenapa? Wedak iku lho. Wedak apa? Kang biaya pon iku. Oh, wedak pon. Ha bojoku sing dituku kliwon. Marine putih ngene bang api cangkeme tok sing putih. Kaya cangkeme PDI Perjuangan. Aduh moncong putih to. Gambare ora cetok. Wis aku. Ya tukokne lipen to. Awake kan pun sepuh kali kaya kula niki. Wis dilekitut lah. Lah nggih wingi njaluk tarik wajah nang genjeran tak kok golan. Oh, no tarik wajah operasi plastik. Tarik wajah kendor menjadi kencang. Kencang tak gonang dokter Manson nang genjeran. Dokter apa? Manson. Gak cokrik pisan ah. Doktere gak teko kene teko Australia. Jenenge Manson. Oh. Dari Manson iki teko negara Australia. Iya. Niku biayai satu tarikan niku 45 juta. Wah, sak tarikan 45 juta. Bojoku wis tuwek 3 tarikan. Bayangno. Entek piro nggih? 5 ping 3. Lho, ya meh 15 juta lho. Anggih, Bu. Ditarik dokter cangkeme kemun ndukuren. Allah. Tak gomole gremes esuk gawekno kanopi aku. Alah. Iso kaya terasi musala ya.
Ora cetol Mas aku. Lek narik ya aja banter-banter ta. Nggih. Mboten saged dibalik nih. Dibalekno gak karu-karuan tak jarno ngono tontok nang melak apik. Ade ndelok Mas gak iso. Has. Aduh rek. War. Dalan. Kok nek ndolek bojo wong wedok iku titenono saka andeng-andenge. Heeh, nek katuranggane kok. Iya, kaya Mbak iki andane nyun sewu nggih ana ning kene ning pipi. Iki pertanda iki bijaksana. Iya to. Ana maneh sing andeng-andeng ana ning isore ning dhuwur lambe kene. Iki wonge nyatis cerewet biasae. Gandeng-gandeng. Iya. Makane aku didhawuhi yai. Iya, Kawar nek tolek bojo ya nak doleke wong sing duwe andeng-andeng Asmaul Husna. 99. 99 andeng-andeng Awak niku. Iya. Bojoku kelakon. Kaya kan ana kene. Iya 99. Nemplekno rai pelek. Adikku bojoku kaya nratakne. Ya iki gara-gara andeng-andeng Asmaul Husna. Ora cetha kaya. Iki mau lho ature Mbak Limbuk mau lho, dawuh ya apa carane ngrayu wong wedok kon iso. Kaya aku ngene iki yo. Iki enggak nganggo lagu, nganggo lagu. Iya apa? Isih sok kelingan. Iku lho, lagu ngene iku. Lah nyaut. Ngono. Lagu-lagu. Utawa ngene, bila kamu di sisiku hati rasa syadu. Wong wedok langsung klepek. Oh, mesti kenek. Langsung katut. Cara awakmu. Tul jae nak jae ci. Aku entuk kang ngerayu tul jae nak. Kok tul jaenak ya apa sih? Terus pripun? Tutul dari banyak tak bokrekno jebul banjir. Gandul-gandul ngene terus. Iku dagelan lawas lutur biasa. Aku. Esuk niku ya tembangin podang kuning ya Pak De. Nggih. Ya Bi, buat warga. Esuk eling sore gebrak esuk dasar. Apa kuwi? Apa kuwi? Gak jelas. Mas aku. Ya buka celuk kakono, Nduk. Nggih. Ah. Diarani tetembang ini kena kanggo panglipur nggon wanci limbuk cangik utawa gara-gara. Kena kanggo isen-isen men ora njewari men ora ngantuk. Kaya penjanipun Pak Ditawar kaya penjani sebagai pengocok perut. Dadi saorane komedian utawa ya iki nah wayang iki kaya ngene iki apike. Adiluhunge kaya ngene iki. Diwe ludruk masuk, diwe ketoprak masuk. Nek gelem diwe ledek ketek ya kenek lho. Diwe jaranan ya kenek. Lho iya no. Dadi fleksibel. Lakno awake dhewe patut terima kasih buat penjanipun Pak Lurah dan warga masyarakat. Oh nyatane malam hari ini aku nggawa Pak Ditawar karo Pak Roso iki anu lho. Iki ora kok saka prentuling atiku ora iki pancen mligi pundutan saka Pak Kades Pak Kepala Desa Pak Lukman. Matur nggih. Dadi ternyata Pak Lukman ki tresno karo panjenengan Pak Ditawar. Nggih. Piyambakipun niki saking tresnane ki mangresakne apa? Njakuk lagu Klayung Layu. Oh nggih, Pak Kades kala wau ngersakaken. Tangis kelayung layu. Terus piye kuwi? Dilawas lho. Tangis rondo atine bingung. Rondo sing dirabi wayu. Iya. Saben dina ora tau ditemoni. Terus ditumpaki arang-arang. Ngono. Kuwi ditutupi anjang-anjang. Tutupi anjang-anjang. Lah ya Pak Kades njaluk lagu ngono iki nyapa. Wah, yo Wis saking tresnane. Nuwun sewu, Nggih. Mbak Cange, wayangan iki mboten dinten iki tok. Oh ngono. Bulan ke depan Oktober nanti wayangan lagi di sini. Masa perangkat lau dawuh kali kula. Dawuh Pak Wabilku khusus Pak Kepala Desa. Ya tepuk tangan lho buat Pak Kepala Desa. Tepuk tangan. Pak Kades matur ya apa? Menung ae tau ngono ben nanggap nek ngono. Lah, dawuhe Pak Kades 10 November menyambut resolusi jihad NU. Wah, nanggap wayang sing dawuh Pak Kades. Pak Kades. Iki mau Pak Cari wis SMS aku, WA nang aku. Iya, Pak. Mas, untuk menyambut jihad NU itu nanggap wayang ya Mas Rudi Gareng dalange. Ning ora nganggo dagelan. Sing ngomong sapa? Pak Cari.
Pak Carik. Iya. Bu Carik lho ngomong. Ngomong ya apa? Pak, nek wayange Mas Rudi Gareng dagale tawar lho Pak, apik ngono. Oh ngono. Bu Carik. Bu Carik barang kenal. Bu Carik. Heeh. Pak Bayan mau sik tas ngomong nang aku. Ya apa? Tetep wayange Mas Rudi Gareng. Bayane ngentang-ngentang ya. Tapi tetep garik dagelan, garik dagelan. Bayan ngomong ngono. Iya. Ngono lho. Apa? Mudin iki lho. Ngomong aku. Udin, ngomong ya apa? Tetep wayang. Terus? Dagelane tetep tawar. Mudin. Terus? Iku Mudin. Heeh. Ki Pak RT mau wis ngomong aku. RT piro? RT piro? 11. Ya ampun mesti risuasi. Tetep Elek ati ngono wae. tetep ora nganggo dagelan ngoten Mas. Wayang tok. Wayang tok. Bu RT ngomong. Ngomong ya. Wis gak nanggep wayang, gak nanggep dagelan. Terus Ben padha gak mbadoke. Wah, lah ora tak kira lek tenanan jebule malah do rambat. Lah niki kudu mengenang nanti 10 November resolusi jihad ana lagune. Sing gawe lagu ya apa? sapa? Dedengkot corong biyen iki. Kok dedengkot apa? Biyen niku Oh, iya. sesepuh. Sesepuh. Kiai ana tambak beras, Yai Wahab Hasbullah. Oh. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Ah, musiknya, Hubbul musiknya. waton minal iman. Nah, terus. Walatakun minal iman. Inhadu alal waton. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman. Walatakun minal iman. Inhadu alal waton. Indonesia diradi anta unbanu bakoma ulu maya tika yauma kami haya koi mama ulu maya tika yauma kami haya koi mama hop yo ngene iku durung iki lagu iki sapa sing nyatakno Wah, wawasane Pak Ditawar iki luar biasa. wong wingi gak wawas blas kok. Lho, lha iki mau ya termasuk apik. Mbah aku nek ditangkep Pak Kades Rumah kamu. Tembang-tembang liyane bangsa ngene iki enek ne. enten mah. Iso nembang apa sampean isone? Enten. Pop, langgam apa tembang napa? Niki Cak Tawar Damel niki gendeng biyen anu senengane Iwan Fals ya. Oh, Iwan Fals. Nggih. Iso? Oh, jagone ya Tawar. Oh nate niki sampe mboten mantuk. Disesuaikan nadane kaya ngapa njajal. Pengen roh aku. Ayo. Nak. Kaya ngapa? Gak- Dicocok nih karo nadane, karo Ibu. Ayo. Wah. Ora kok aku tak. Lagi melodi ya iso kok. Wis Tangan, wis tangane tuwek mari teko. jempe. Iki suatu anu lho. Nilai plus lho sampean iso nembang kuwi. Judule apa iki? Ibu. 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 Wah, iya Iwan Fals. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh lewati rintang untuk aku anakmu. Wah, iya. Ibuku sayang masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah seperti udara kasih yang kau berikan tak mampu ku membalas ibu. Kata pleset no bapak. Ngenteni lho. Ora lho, tapi apik lho suara jan kaya Iwan Fals tenan lho. Angin ngopo. Wis aja ngenteni kok Enggak malah niku gak seperti udara. Seperti udara rikongu berdemene mung welas isun mung welasi beneran. Apa duite Pak Kades mau? Wes ngono. Lho, kayu-kayu. Iso kok iki. Tapi iki njajal yo tetembangan ngene iki penting lho Pak Dik. Nggih. Ana iki Mbak Caca Putri Sartono. Kene. Putri. Tret. Tetetet. Ayo. Heeh. Cek.
Jogetane Pak D. Para mari Bu. Pam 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 pam. Mumpung musuhan. Ro artine ya, ro artine. Apa artine? Kok tak kira Pepito ero pepino. Pepito iro vino. Kayak cemplene sapa to? Anu yahine muni luwe apa piye? Niku Pepito, Mbah. Pepito. Nggih. Iki mang beda. Iki kaya pipet-pipet. Ayo ngene lho Pak D, kenalan to karo wong wedok ya. Urung kenal kok Pepi. Sorry Om. Iki Mas Rudi iki kangen karo nggonmu ngerayu iki. Lho kenalan ngrayu wong wedok iki piye. Nah, So, apa? ngalih. Lah apa? Bayo. Njaluk adik apa gak? Abim. Dek. Napa nggih sik kuat? Heh? Jenengan tasik kuat. Ngenyek. Hah? Kok iso ngenyek? Ngomong ngono. Kok iso kuat ngene apa? Maksudnya kuat ya napa? Nggih sik kuat. Tenagane sik rusak. Tenagane sik Ngrayu rusak. wong wedok ki sik energi. Nggih. Kula eling Apa? sik umur 50 niku. Heeh. Sing kula rabi arek pondokan. Waduh. Ben malam Jumat ini. Ya. Ya, ayo ya mateni setan, Oh, istilahnya Oh, ning istilahnya pondok. mateni setan. mateni kafir. Oh. Heeh. Mono maneh wis seprapan ya. Aki ya mumpung malam panjang ya iki. Iya, iya. Malam Jumat ayo mateni kafir. Waduh. Sampai ping 7 ngono. Ayo. Bareng ping 9 ngene. Ya, ayo mateni kafir, Dik. Kafire gak mati aku sing mati. Ping 9 bayangno. Mas aku ora cetha kaya mas aku. Alah. Mulawar. Aku krungu jarene bojomu ku pas ngelarani anakmu si Proborini iku. Nah, Oh, wong ki Pake Proborini. Nggih. Nah, Iki elek-elek ngeten iki Mbak si kaya elek matamu kok niku elek. Ya ora to Ya kaya. wonten to. innallaha Maaf, Sobirin aku gak butuh sobirin aku. enggak butuh sopi. Ayo. diomong jenenge nek pas ngelarani kok awakmu kok gak iso ngkeki anu resep nang bojomu. Wis bojomu nglarani masa Ngelarani. Lho nggih sampai 17 dina lho mboten metu. Proborini kan lahir 17 dino. Lah kula niki mboten nyambut gawe lak-lak rutung enten mriku. Ha terus Tak gonang mbok enah. Heeh. Dukun bayi wis. dukun bayi. Umur swidak 9 Pak. Mbok nah iku. Nuwun wah sewu. tuwek. Nggih, buta kadian. Ya ampun. Tapi Oh, ini- mbok nah iku buta. Iki sejarah. Bu. Tapi mandi. Mandi. Tak tok. Mbok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tawar ta? Lho hafal kon nembe aku. Oh, apa? Najan uta ning iso. Nggih mbok lha apa war? Niki mbok bojo kula nglairake. Lho sampeyan nak lebokene. Bali. Bojomu mbok lebokno. Heeh. Hmm. Dasteran coplon dastere dikai cewek. Jare. Cara wong biyen ngaten. Heeh. Dikeblangno amben cilik ikrak. Keblangane blek ditono ngene. Wis kon metu diruk. Kon metu. Tak dengke. Iya. Lho iki apa rek kaya ngene ki sampeyan goreng nak kemateni Meteng dirobong tuwek. ngene. Iya. Bojoku mau tawar. Napa mbok? Untung nak anakmu rambutnya ketel nak ya. Iya. Bojoku tak takoni. Mbok nah iku. Berarti wedok anakmu iku. Dik lair wedok. Lair wedok tadi enggak Mas durung metu. Lah kok ketel nang iku. Ambon nawuta ya. Kon niku gak ngerti. Biyen niku wong biyen niku wong tua-tua iku duwe resep. Nyun sewu, Mbak. Mriki Nggih. kira dinyedak mriki mboten napa-napa. Nggih. Lah iku Cek anakku ngerti sing pisan. lanang niku nakal. Heeh. Menek jambu namae tanggoku Iya, Kaji Makpur. Heeh. Menek jambu. Lho. Le, Damit, mudun. Beduk-beduk kok menek jambu kon niku. Anakmu jenenge sapa, Demit? Muhammad Makpur.
Pan Kok Damit? David. Oh, David. Kaji Mahfud iki dhuwit 50 mulu. Heeh. Oh karo Kaji Mahfud diwehi dhuwit 50. Dikongkon mudun begitu mudun diwehi dhuwit. Dhuwit 50. Iya, iya. Mau tak takon. Tekan ndi nak? Dikeki Abah Mahmud dhuwit 50. Lah apa perkara menek jambu? Bojoku mosok iya. Bojoku langsung dasaran rono. Menek jambu. melu-melu menek Menek jambu. jambu Kaji Mahfud ngene. Lho. Bojone ta mudun lho. Mudun mbok. Anggit dikeki dhuwit. Dikek apa? Dikeki silet. Nyah. Apa? Mbah mau dikeki silet. Wah. Balik maneh nang wong nglairno. Iku ana resepe war. Apa Wong resep? biyen iku kok nek kepengin meneh nyun sewu niki. Nggih. Saged damel resep sedaya niki. Hmm. Iki dadi nek wong biyen iku nek kepengin anake gangsang nglairno gampang, iku mulai meteng 3 wulan iku wis dipakani welut. Nah, Pak pambri apa? Lho, welut iku lak lunyu sih. Heeh. Lah muni begitu nglairno, wis gadek nyeluk dukun, gadek nyeluk Perucut bidan. ngono. Wah, Lahir dhewe. prosot ngono. Iya kok penak. Saking lunyune. Saya ngelunyune, laire gampang, Bar. Aku dikeki mak aja welut nak. Apa? Bojomu kurang 10 dina kok. Gak ono keong, pakan ono keong. Lho kok Apa hubungane lho? Bojoku ngelalari tak kei apa. Langsung metu. diabapi dhisik anak. keongke lek ngetokne kok omahe kan diababi to. Keong budek metu angin sebut gitu. Ora bojomu arep lahiran sing mau ababi apa kuwi? Apa? Kok dadak kaya abab. Nembang nduk. Yo, Oke. Sang Dewi Katon Lam-lami niku ya. Dewi Katon Lam iku lho. Lah ya judule apa? Judule iku lho apa? Lestar. Piye to? Lestari. Lestari. Ngene siarno Pak De siarno, judule Lestari. Lestari. Pak De tawar ki suarane apik. Oke. Ning ora ngangge sing di seblak apa bokonge kena kondalan enggak diwehi. Mboten. Ngene. Kon siaran iso kon iku. Heh. Kaya Udin ngene kok lho, kaya orkes-orkes. Oke, saudara yang berbahagia, menikmati dangdut terkini. Wah, Kok kok dangdut wayang. Ini lagu penggemar wayang kok. Lestari alamku, lestari desaku. Ora Nanes gomblo. Iku Asing di- gomblo. Sing di Lestari lagu anyar. Siarno. Aduh, ndak update iki. Baik hadirin dan pemirsa sekalian, terutama warga Gondang Manis yang sangat kami muliakan. Kayak Untuk radio. kalau tadi mungkin panjenengan semua dikasih lagu-lagu yang bernuansakan campur sari lawas. Untuk sekarang akan kami tampilkan seorang biduan yang sudah tidak asing lagi akan tampil ke hadapan Anda. Siapa dia? Sudah melanglang buana dimanapun dia berada, selalu senantiasa banyak lagi penggemarnya. Di media-media massa selalu ada. Siapakah dia? Inilah seseorang yang sudah kita tunggu bersama-sama. Akan kita nikmati di sini. Hop. MC ini kakek cangkem. Mangan waktu. Mas aku. Ya, enak nyanyi nduk. Yo, Lestari. Nek mbiyen kan cukup kena diarani ya kuwi tembang-tembang lawas ning saiki kudu update Pak D. Nggih. Ora beda kaya penjan iki sak ora-orane wah pelawak sing ora tau leren lho Pak D iki. Wong, Bengi nglawak, awan nglawak, wah ngelawak. sore nglawak, ngantek kaya temu lawak to panjenengane. Nggih. Kuning sampean awakku. Wah, kudu kreatif dagelan iku. Ya iya. Oh, lagu Lestari iku mau wong nyanyi lagune Gomblo tahun piro iku. Lho kuwi angkatane Pak D Ah, Tawar. nggih, iki wis Tau ngangkat gombloh to? tau ngangkat Gomblo. Lek pancen wong pinter tenan tau apa lagu-lagune gombloh. Sing nyanyi iki sapa sing nyanyi iki? Di radio aku. Gombloh. Lah, piye to? Sing nyanyi aku ngono lho iki mau. Sing nyanyi iki Mas Rudi. Sing nyanyi iki mah aku. Penciptane iki Ngomongi Gomblo. dagelan iki kalah lucu ambek dalange. Lah tegah aku. Oh, apik semu. Ora aku kok Ngene lho. semu ya. Sing Lho awake penting- dhewe iki suwe ra petuk lho Pak D. Nggih. Ning Nah. Alhamdulillah penjian sehat. Alhamdulillah, nggih. Sing penting rak yo ngono aku sing kerep petuk ya kuwi Petuk. genduk Proborini kae. Probo, nggih. Nek Mas Roso menika daleme pundi? Adik kula niki. Oh, adik. Nggih. Lho lho, lah kok ganteng adike? Nggih kirangan kok kaya ngono. Apa mbiyen Winie tuwek sapa Winie? Niki dulur ning napa beda ibu, beda bapak niki. Lha kuwi jenenge dulur sinawur wedi lek ngono kok ya.
Sinawur wedi keliripen mataku kabeh. Aku gak. Sinara wedi. Sinara wedi kok. Oh, lha wong ora dulur kok diaku dulur. Kae Pak De tak goleke anu kae ana gendho. Menika saking Batu menika. Sinden berkepala batu. Nah, dadi kok Batu. Namine Dia. Ya iki Dia Dio aku dengar. Dia Dio aku dengar lagu kesayanganku. Lihat telingaku sedang apa sayangku berdebu dan menangis. Oh ya sik apal Pak D kok ya. Ku relakan diriku. Iki tak gawekne spote sing anu nggih nggugah suasana tak tung tak lulo li oh kuwi ya. Ayo, nggih. Diaturne. Mumpun tak tung. Niki Cak Tower Arranger. Ranger. Menurutmu ya apa? Kudu. Tak gendung tak gendang tak gendung tak gendang. Mumpun ping pune gak pas ngene. Ayo wis kaya Mas. Lah iki pas ki nggo. Ayo. Tak tung tak dedang. Yo Jiro lu ya. Tak dung tak dedang. Des. Joget itu. Enjoy. Enek gonge bar Hebat. Ya ampun, tak kira kreatif temen. Lho Iki iya. ya males nek ngene. Iki kreatif. Iki ono jagani wayangan ning Hongkong sing ora iso nggawa gamelan. Pakai akapela. Akapela. Yo no. Sampe iso, akapela iso. Ngremo. Ayo coba. Jajal, piye? Ning ndung dindung petak bong bong tung dung tak tong dung bong bong pentang bong tak tung dong petak tong petak bong petak bong dung tak bong dung tak tung bong dung dung tong petak dung Jogetan lho, jogetan lho. dindung petak dindung petak bong dong tak tong tak glek tong ding tong dang dong tang tong tang Ya setel, rada suwi. Setel. Jadi dong Jogete. ding dong tang dong petang aduh belangkang penyang. Loh, rada suwi ora apa-apa lho iki. Apik, War. Apik. Pedot napasku goblok. Mas aku. Arek Batu apik. Kok ro nek arek Batu. Dijomongi dalang. Apa mbok sawang saka busanane? Waduh. Lho Ya karena apa? karena teko pakaian iki wong wedok kena didelok senengane wisata nang ndi iso lho, War. Iso. Lho iso. Ya apa? Contone kaya ana wong wedok ya, Heeh. senengane nganggo sepatu gunung, terus celonoan ngene kok, kaya tentara ngene kok, terus marung gawe rangsel mburi. Iki jelas wong wedok sing seneng objek wisata nang gunung. Nang pegunungan. Iya nang pegunung. Delok cara berpakaian. Delok cara berpakaiane. Ana maneh wong wedok nggawe jarik mlipit, terus kembenan nggawa payung. Heeh. Nah, iki ciri wong wedok sing seneng objek wisata ning pantai. Ono maneh. Ono maneh? Wong wedok pakaian transparan, kelambine tipis. Iya. Iku wanita sering dipakai objek wisata. Apa kon iku kaya? Mas tempat wisatane nendi kuwi? Ya nggone gruk-gruk. Adi. Gua Selo Mangkleng. Kebun Lenun Sewu. Kula wingi teng kebun binatang kok gak ono aku dadi apa kebun binatang. Surabaya. Lho nggih enten gajah ngamuk. Nek no palang duwi Thailand pitu mbon Ora ngatasi. Gajah ucul iku. Utul. Oh, iya, iya. Aku lho apa sasaran iku. Wah, Aku ono kudu ditelepon Pak Dir. Lho Pak Tawar. Lho Pak. Tepune. Kula paten kebun Pak. Paten wong Pak sanggul iku ya. Gajah ngamuk ya Allah. Minggir. wah mau atasi kuwi. Tatasi. Iya. Aku muda kayang ngene kowe. Lah terus
Apa hubungane gajah mbek kon gajahe ora kelunuk-kelunuk dikira anake aku. Kan ono talene mentu cilik. Gah aku. gak sida ngamuk. Lah kok ibu-ibu nggo anak cerutak. Apa? Nggawa genter. Heeh. Aduh, telale ku dikepruk tak. Kerenyeng telung dino gak iso pipis aku. Ora cetha kaya. Rumah saku kuwi. Rambi batu nggih. Iya. Aduh. Apa? Apa? Ya ngene Malang. Kereng iki. Iya. Tak omongi ya, sama niku wis tuwek. Bu Ika dijaraki. Mbak Putri dijaraki. Ya apa sama niku? Ayo. Ya Mbok apa? eleng umur. Ketanggor wong wedok awan bledek kon. Mbok eleng umur tuwek kaya ngene mambu. Apa? Lemah. Ambu lemah. Nah, kuwi. Ya apa beno iki? Ya apa kan niku? Ketak de. Oh alasane jan. Mulane nek ojo aduk karo pituture wong tuwa ya, Rep. Sarep, opo mbok pipisne. Rumah saku masa mboke kudu pipis. Nganggo tetembangan mboten angel Pak De. Menika tak aturke masyarakat sing padha kepareng wungon, mboten supen para bapak ibu perangkat. Mboten supen saking Musbika kecamatan, mboten supen pokoke sedaya sing pareng rawuh. Mboten supen mbah kula utawa apa punden kula Mbah Regu rawuh dalu menika ada toko Kediri. Tembange Nika Mbak Regu sing pakai jilbab. Endi? Gah. Mbah Regu kakung. Ayo kakung to kaya Tak kira wedok Wah, rumah saku. Tembange wewayangan. Iki mumpung wayangan tembange wewayangan. Mumpung Pak ditawar enek ora usah disiarne, ora usah disiarne. Wis gak usah. Wis jan pelawak ki lek sukses ki Mas Rasa. Nggih. Dadi udute lho, layak ning kebon binatang ya dadi rubung-rubungan lho gadinge gajah lha sakmono kuwi. Edan. Iki kuwi ngerokok apa setum to Pak De kok ya. Jangan kula sempal ngoten mawon gading gajah. Saking rasane. Dawe Heeh. baru Mas Rudi mah lho. Awakmu rokokmu iku lho aja nemen-nemen, Pak. Apa? Lho, eling peringatan pemerintah itu lho. Iya, no. Merokok membunuhmu. Apa maneh iki saya ngerti sensus penduduk baru-baru ini. Orang meninggal karena rokok seluruh Indonesia itu hampir 15% meninggal karena rokok. 15%, Meninggal karena rokok. sing 85% mati karena apa? Yuk, Ayo rokokan ae. Angka kematiane cilik. 15% mati karena rokok. kok iya. 85% mati karena apa? Kan gak rokokan. Gak mati kan? Gak. Ayo rokokan. Angka kematian kecil. Maksudku ngene lho, War. Awakmu nek rokok nemen-nemen koyo ngono, sik pira regane rokok? 20. 20.000. Sedina kon entek 5. 5. 20 ping 5 100. 100. Monggo kon gak rokokan monggo ya. Sedina iku. Nek 10 dina 1 juta. Nek sak wulan 3 juta dikira rokok tok. Nek kon gak rokokan mulai biyen sampai saiki Sugih. lunga kaji ping pira kon pisan, War? Montormu pira akeh? Leren aja rokokan. Kon rokokan. Enggak. Mobilmu akeh. Durung. Ayo rokokan ae. Lah nyang apa? Ya pelit jenenge iku kon ya. Rumah saku, wong ngerokokan iki ngene lho, jangan takut Nggih. mati kalau merokok Iya. ya. Jadi merokok itu jangan takut mati. Iya. Kan sik enek korek, golek mati kan disumet sik kenek. Kan ngono to, rokok kuwi. Nek pemerintah ngekek aturan dilarang merokok tak bantah. Lho. Kalau berhentilah untuk merokok tak dukung. Lho kok apa bedane? Kalau Dilarang merokok, tak bantah. Kok bantah. Kalau Nek, berhentilah untuk merokok tak dukung. lho bedane apa kan ya padha sih, War. Kan beda, dilarang merokok gak oleh, Gak oleh. berhentilah kalau merokok. Lah iya kan gak oleh. Lereno nek rokokan, lereno dhisik baru rokokan. Mandek sik, Tolek berhenti rest sik. area leren rokokan. Iku bagus. Iku ya padha ae jenenge iku. Kuwi jenenge ngerokok karo berhenti. Oh, Awune ben raneng rai. Ngono Pak Montor anggenmu lek karo ngerokok ya wah utis iso kolu barang. Wong Indonesia mboten konsisten kok. Apa? Ana lampu merah leren yo. Lha apa leren, Pak? Ngenteni ijo. Lah terus Ijo murub ditinggal. Ngono lho jare ngenteni ijo.
Kuwi cara anune ya kuwi lho. Kuwi Maksud- sing diteni teko malah tinggal ngalih ngono ta. Maksudnya abang ku leren, Lah kok iya. ana wong nyebrang. Kataku lha Pak sik merah Pak ngenteni ijo. Terus Tak delok ae. Ijone murup ditinggal lho. Iki ngomongnya kok bajingan ngene iki ngene. Piye ta kuwi pancen aturan kok kuwi. Saiki apa sih? Iya. Kabeh kok patuh. Nek ana lampu merah mesti leren. iki kan aturan lalu Aturan, lintas. mergane Kenapa lampu abang kuwi kudu Pak? mandek. Aturan harus pakai helm. Ada yang tidak memakai helm. Heeh. Padha aturane undang-undangnya ono lho. Iya. Nek ana lampu merah kabeh kok leren. Det kok ngono. Apa? Lho, mergane ya mandek Ya kudu mandek. mergane Aturan. Aturan. Nggak bisa. Karena direm. Maksudnya piye kuwi? Lampu merah kan padha leren. Iya, Jaremu iya. aturan tidak. Karena direm numpak sepeda rem det leren. Aja direm terus ae. nggih nyun sewu cak tawar niki elek-elek ngaten ben nom-nomane geng motor iki piye. Wong ngono. Geng motor ya Wan. Rekondang tawar ijab kabul tawar Gonzales gap montor. Wah, tawar riat rek wis. Tanpa rem lho aku. Tanpa Gate rem, Geng motor kok gak wedi mati. spion, Datik. lu. Helm. Geng motor kok pakai helm malu. Tet. Bang. Wah, tawar rek. Seru Edan. kok. Wondeng kon iki. Lah kok isuk-isuk maku. Iya iya. Awakmu nek Jombang Surabaya pirang jam? Jombang Surabaya iso 2 jam, iso 3 jam, Wan. Aduh Dombo, kapan tekane? Lah kon, Ya aku lho mek 15 menit. Jombang Surabaya. 15 menit 15 coba tahun 80 tet pak. Pak wis gak ono. Hebat ngono. peda motor apa iku? Esuk-esuk emak. Iya iya iya. War. Oh mak, emak terno pijenak nang Perak. Gonceng mak. Tet pang. Makmu iku mbok gawe kebut. Ana embong bunder waru. Iya iya. Aku no wangis aku no. Lah nyang apa? Aku nulung mburi makku mang lugur nang ndi. Kowe iki kebanteren ngono. Tak pikir kon wedi dicekel polisi. Apa makku ceblok karo kok. Mula gonceng wong tuwa ki aja banter-banter. napa? Coba, ibu, bilo, cibo, kejas, babu, coba, coba, wal, no, tekai, mas, beri, intan. Yo! Sindang sakmono kae gak kaya iki. Kok langsung digandeng. Lho, nang ati kuwi gak iso ilang. Oh. Iki Kok kecilik kok ambek aku. Masa? Tak Kok emot sawang-sawang. jenengan? Anakku kok tambah lembut. kon kenal awan. Saya mblegek. Goblok kan iki. Kok iso kon dikenal ta durung? Sik anak anu berita nak. Nggih, ta sik. Mene tak gekno nang omah kono. Nggih ta. Saestu. Lho, iki anakku, kowe padha karo anak mbak aku. Nyuwun sangu, Pak. Hmm? Sangune pundi, Pak? Penduangu lho, Pak. Ayo anak lho. Wis. Anak lho, anak iki oleh ngowehi dhuwit anake oleh. Tapi Wajibe wong tuwa war Wong nyangoni tuwa sing wajibe akeh. ngowehi anake. Iya. Ya, Anake soale ya saiki sepurane nduk ya. pripun? Pun habis. Lah, Masaku wae. jare Par, suwirat. Pak ditawar iki. Sinden iku sing dibutuhno dudu mung cengkok, Dudu. tapi gregel. Nah, iki resepe gregele cek apik ya. Siji gregele cek apik nak ojo mangan jemek-jemek. Ya. Oh, kaya Contone to. napa? Mangan pencit, pelem gak oleh. Oh, iya iya. Kok jare jemek-jemek kok pencet pelem itu. Ya, pisang gak oleh kan gregele ari serut ngono tok. Oh. Oh. Dadi gak Ngomong gregel. rali kan gregele. Kau bagaikan Rahwana. Kok gak cocok sih rek? Lah pripun? Menculik Dewi Sinta dari tangan Ravana. Jeng
Susi pelaminnya biru. Loh, apa kuwi? Susi pelaminan kok. Kok Susi pelaminan? Mbah. Loh, Pakde. Kok embuh? Ya wis contoh ngono tok. Anak lagu apa nak? Coba nganggo tembang Contohno. aku Pak Pakmu. kepengin ngonekke tembang lehku gawe dhewe. Ayo, kainane. Sing wingi Penciptane Mas Rudi piyambak. aku Masih ning kene. dhewe. Nah, aku ning kene coba karo dieling-eling. Terus nanti aku wis nyuwun izin kalian panitia kalau mau mengko nggon sabet jajal tak pasrahke anakku ditepungke karo warga masyarakat. Oh, nggih, nggih. Nggih no ben enek generasine. Kaya semi generasi. Kaya Pak Ditawar ngene iki generasine enek. Mbak Nggih, Proborini Proborini. nyatane sak yaine ya sukses. Ya seger waras ya nang ngendi-ngendi. Wow, Iki Probo. wau salam kagem jenengan. Oh ngeten. Nggih, Nggih. estu. Enggak nitipi apa-apa liyane salam ngono. Boten Nah. salam tok wong kakek. Wong duwe sing kudu sing akeh kok. Itu mas aku kok ya. Mboten sing penting seger waras. Seger Pak. waras. Amin, amin nggih. Tembange aku neng kene buat warga masyarakat Jombang. Oke, hebat iki karyae Mas Rudi Kare. Ya. Nggih ya sok kadang kala gawe karya, kadang kala nek terus dong niku. ora beda kaya panjenengan tau ngarang cerita nek ditakoni bojone ning omah. Mas aku. Buka wedhe, kok wedhe. Buat aku. Mereka mengatakan Pak Ditawar Nggih. kalian Mas Roso terima kasih. Perkara tembangan gegojekan dibacutke digoleke wektu sing luwih prayoga sing baku. Muga-muga kanthi sarana wungun dalu menika mapan ning gondang manis kanthi sedekah desa utawa syukuran desa menika mahanana berkah. Amin. Dadi desa ingkang tentrem ayem subur makmur gemah ripah loh jinawi syukur bagi kena diaran sing diarani jambu gondang manis saya kesuwur. Oh ngono. Sesuk sik ana acara meneh ya wis dina utuh mapan wonten ngriki kegiatane warga masyarakat dalam rangka sedekah desa menika kala wau. Ya yung. Menika keripik gedang keripik telo nggih Pak De. Juga Cak Roso sing baku kriak-kriak watune kecandak alon-alon bakune kelakon. Keripik gedang keripik telo titik edang watone rata. Tuku dawet sak cendole. Apa yung kuwi? Katoke ngapret ketok kon dalan. Ah, duduk. Kaya jaran digepuk mau lho iki. Rumah aku. Sowan nang ngarsane Kiai Semar Badranaya ya Pak De. Ayo yung.